tiang-tiang sing mendustakan risalah para nabi. Disebut wasakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Dirungono tenan. Dados kaum Mekah, tiang Quraisy nu ngerti tenan nak Sodom niku bumine diwali. Saniki keyakinane tiang-tiang nggih teng Yordan kalian sebagian Palestina niku wonten Laut Mati. Niku keyakinane riyen kampung Sodom sing diwalik mergi nglakoni napa maksiat homoseksual. Terus wonten kaum Yaman. Riyen namine Hadramaut, kota mati, niku dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki rumono tenan. Nah, dari sekian sejarah itu orang kafir Quraisy itu tahu semua. Mulane Quran nak melehno tiyang kafir awalam yaro, awalam yasiru, afalam nopo yasiru. Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Niki rumono tenan. Sebab niku ulama niku njen di kewajiban jalan-jalan. Imam Bukhari nganti alime ngono iku perkarane teng Mekah, teng Madinah, teng Uzbek, teng Mesir. Soalnya kudu keluyuran ulama. Mergo nak boten keluyuran niki ra iso nglakoni awalam yasiru afalam napa yasir. Niki rumono tenan. Aja sampe kita iku ngalami mitos-mitos sing ora iso dibuktekno secara sejarah. Di misalnya kados Laut Merah, tiang-tiang roh tenan. Kathah napa jenenge gerobake Fir'aun yang ditemukan para arkeolog sekarang dan penanggalannya sama dengan penanggalan ketika kaum Fir'aun sakbalane tenggelam teng Laut napa Merah. Jadi baru kayak tiang keluyuran itu situs-situs sejarah itu kata sing terungkap. Lah mbah-mbah Kanjeng Nabi niku gadah tradisi keluyuran. Mulane mbah Nabi ana sing darani kusoi. Kusoi tukang luyur adoh. Nggih tukang keluyuran. Wasmuhu mujammi. Summiya bi Busayyin litaqasihi fi biladi Qudatal Qasiyah. Darani kusoi mergo seneng napa keluyuran. Lah wong zuhud iku wong saleh tapi bento. Nek ana wong keluyuran iku diamuk. Santri kok amben napa? Keluyuran. Nek kita kai kesempatan keluyuran paham ya. Ora ada dhuwit ya keluyuran. Ben iso iktibar. Tapi aja katut tok Kalimantan paham ya. Soale keluyuran ngono ae sak katut. Jadi keluyuran ngono ya. Dadi awalam yasiru iku penting. Afalam yasiru nggih napa? Kula niku sederenge nate teng Mekah kula riyen niku pun keluyuran secara ilmu. Sampai kula niku maca kitab sing nerangno geografis. Ini ku sing ditulis Ibnu Battuta sampai sing ditulis beberapa ulama. Ini pancen keluyuran itu penting banget. Nabi Muhammad diketahui kenabiane yo baru kaya wong keluyuran. Cara ora ana wong keluyur, Nabi Muhammad ora dadi gosip. Ora dadi napa? Gosip. Dadi gosip populer baru kaya wong keluyur. Abu Thalib iku senengane keluyuran, iki pamane Nabi. Senengane teng Syam, saniki nggih gamolongane Palestina, Yordan niku Syam riyen ada napa? Teng mriku wonten termasuk liwat teng Syria. Sampai sakniki wonten jenenge Kani satu Bakhira, ana sing maca Bukhaira Kani satu napa? Bakhira. Sakniki dikerangkeng. Teng mriku Rahibu Bakhira ketemu Abu Thalib. Ketika ketemu Abu Thalib ngajak Kanjeng Nabi, cek cilik, umure 9 tahun, kila 12 tahun. Supaya ulama dhisik ku senengane kila, angger gak kila iku perkarane ora ono akte. Mulane kula nate debat mbek tiyang Wahabi saniki repot. Sekarang tuh banyak orang yang menentang bahwa Rasulullah itu lahir tanggal 12 hari Senin. Mergo dihitung mundur ternyata Senin itu kena tanggal 19 utawa 9. Wah dihitung mundur meneh dihitung. Sani kan saged toh ngangge hisab sani kan saged banget berarti mau saged banget. Terus dia bilang, apa buktinya kalau zaman itu tanggal 12 itu bersamaan dengan hari apa? Mubalagh ora mikir terus badhe mulutan ora tau mikir. Nah aku lah jawabannya gamblang, saya ini ulama. Maksudnya Pak Bak gimana? Saya ini ulama.
Sebelum Anda menyoal itu, kitab yang saya pelajari, kitab berjanji mulai dulu tuh ulama itu nggak pernah pede. Wakilah tanggal sakmene, wakilah tanggal sakmene, terus sing paling masyhur itu tanggal rolas. Jadi orang paling punya tradisi kemungkinan sekian ilmiah adalah ulama. Paham kan maksudnya? Lah rumah samu ning berjanji apa ana kepastian tanggal rolas kan ya wakilah sampai nggih mboten. Wakilah tanggal 9, wakilah tanggal rolas, wakilah tanggal 8 macam-macam. Sampai wis terlambat nyoal iki. Ibnu Abbas nak darani umure Kanjeng Nabi suwida. Kita melok-melok darani 63. Padha ra ro. Nak kula ro. Wah aku lama. Aku iso ngitung. Mergo nak Nabi lahire mulut berarti melok tahun kelahiran berarti Suro Sapar mulut. Pantes lah dielokno tahun pertama mergo mulut berarti melok awal. Lah saiki kambudute ya mulut. Misalnya Nabi kan haji wada niku kan besar. Bar haji wada Nabi namung sugeng 66 hari. Berarti besar Suro Sapar mulut. Berarti tahun awal Nabi lahir mau melok 3 bulan. Melok suwi kan rolas kalong 3 kan melok 9. Neng kelahirannya melok 9. Tapi neng kapundute mau ngicipi 3. Paham ya? Lah anak mungkasir gak dihitung berarti ngarep gak dihitung, guri gak dihitung. Berarti kenake mau swida. Mustafa mau mikir mesti sama matematika mesti. Lho ndak saiki misale saiki kan jam 09.00. Engko nak jam 12 ku pirang jam kas, Mas? 4 atau 3? Udah mikir ya Mas. Oh aku seru anggere wong khusyuk mau mikir, aku seru kelakuane wis. Mulane aku mek wong zuhud ora pati cocok, mesti mau mikir. Tapi wajib hormat dekne wong saleh. Mulane kula kadang mangkel aku wajib hormat mergo wong saleh, tapi tak jak mikir ra kenek. Wis kelakuane wong zuhud ngono iku. Saiki 09.00 nganti 12 iku pirang jam? Misalnya aku ngaji jam 09.00 bare jam 12 iku pirang jam? 3 jam kan? Mustafa mesti mengurut cara mbok kandhani hitungnya sepapat mesti dene. Kon hitungnya dene mesti 09.00, 10, 11 serah. Aku wis serah. Kelakuane wong kene iki serah. Mau pertama muni papat dene. Wah aku serah kelakuane. Ayo kudu tobat kan. Artinya Nabi nak lahir di tahun kelahiran sih dihitung tahun pertama itu sausé Nabi umur setahun. Berarti yang menculot setahun. Nah mulane Ibnu Abbas gitu kayak mau suwida. Paham sih. Kowe nak ngitung ngaji jam 09.00 sampai jam 12 kode bojo mau ngaji Gus Bak suwi. Ngaji mulai jam 09.00, 11, 10, 11. Aku nih gak usah isin tenang. Santai lah ya, santai. Jadi wong iku kudu ngerti ilmu falak. Biar ilmu falak diterangno Quran waladzi ja'ala syamsa napa dia awal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina. Lah saiki wong sithik-sithik ruyah anti falak iku sing nerangno falak iku Quran asy-syamsu wal qamaru bi husban. Srengenge ya dadi taun Samsiyah, qamar dadi taun qamariyah asy-syamsu wal qamaru lan kula nangis tenan. Suwi tok ruyah pokoke hadis Nabi ruyah, suwi tok falak hisab. Yang bantah-bantahan padha ora roe. Wong hisab ya diterangno Quran, ruyah diterangno hadis. Lah wong kok ngedu Kanjeng Nabi Allah iku piye kan? Lah mangsamu Kanjeng Nabi ya sapa Allah iku? Sapa? Nah, iku kerja debat ngoten niku tak tinggal turu. Kalau kita antar orang alim itu tidak ada masalah. Wong kepastian nak hisab iku ilmune pangeran ya ana Qur'ane, ru'yah ilmune Kanjeng Nabi ya ana Qur'an. Mulane teng dibak teng berjanji niku diterangno wakila. Perkarane ana sekian Lah nek ana wong ngitung misale tanggal 12 iku ora Senin misale. Tetep ya mau gara-gara Komariah ku tanggal 1-ne beda-beda ya karek kowe lagi tanggal 1. Wong tanggal 1 iso selisih 2 dina, iso selisih 3 dina. Lah ngono kok ora roh. Akhire tiyang mau mikir, iya Pak Bae. Lah iya kowe iku sing mbok delok delalah versi sing darani Senin pas gak tanggal 12.
rolas. Lah iku gara-gara kowe ora ulama. Dadi kilane kurang akeh. Aku iku ulama, roh kilake. Lah mulane ciri utama ulama roh khilaf akeh. Dadi sekian kemungkinan fi malam yujad fihi nassun sharifun dalam hal sing gak ana nas sorry. Kalau gak ada nas sorry kemungkinan itu banyak sekali. Ya saya tak takoki misalnya Kanjeng Nabi moro Madinah itu tanggal saiki sudah ditilu Masehi. Lahirnya Nabi 600 piro? 500 ya? 507 pinten. Ngono kabudute iku melok tahun pinten. Hijrah iku pinten 610 pinten nggih. Sing tanggalan Masehi ne. Gak tau mikir to Mas nggih. 610-an nggih. Napa bisa ya 610? Bisa ya kados. Bisa ya 610. Berarti nak bisa 610 nggih hijrahe 600 ditambahi 13 lah misalnya. Gitu nggih. Nabi dadi nabi teng Mekah kan 13 tahun. Berarti 623. Ora tau mikir ta Mas. Ora tau mikir. Wae wong zuhud wis ngene iki dadi. Amen dalil wae maca selawat pisan diganjar 10. Ndono kon maca sejarah jelimet-jelimet terus gak gelem. Mun kalau tak cerita tentang keluyuran malih. Barokah keluyuran iku Abu Thalib ketemu Rahibu Bakhira. Rahibu Bakhira langsung paham. Di situ itu ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya enggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk teng mriku nak srengenge kok kulon pohone melok kok kulon, nggak ngiyupi nabi. Nak ning wetan yo ngetan. Dadi Rahibu Bakhira tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate, afi ainaihi khumratun niku sing didelok. Istidharon lil alamatil khafiyah sing tengene berjanji niku. Bareng didelok faqala na'am. Fahaqqala himadunahu. Berarti jelas ini nabi. Abu Thalib itu begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa gara-gara Abu Thalib bertakok ini ki sinten? Niki anak kula. Bakhira bantah terus. Semua alamat nabi itu ada kecuali satu, ini anake jenengan. Lha takok malih. Niki sinten? Ini kan anak kula. Susu mangkel sinten Bakhira. Kok anake jenengan? Sampai 3 kali. Abu Thalib menjawab niki anak kula. Muangkel Bakhira. Perkara ini semua alamat data lengkap. Kecuali sitok kecelakaan anake sinten? Abu Thalib. Sesuai Abu Thalib gentenan tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada kecuali satu, punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi ku yatim, bapake kabundut pas ning kandungan. Abu Thalib akhirnya gak ponakan. Terus akhirnya diwambung. Barokah ngluyur. Terus Ibu Bukhari disaran ponakamu iku gawa mulai. Kok nak sampai tok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga terjebak gosip ning Mekah Madinah Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy. Dadi gosip sampai tok Madinah. Riyen namine Yasrib. Dadi gosip teng Madinah tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi Nabi akhir zaman iku wong Mekah. Akhirnya wong Ansor haji mau goleki Nabi. Layas bikuna tengene tarik-tarik sampai kita keselip wong Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah, jenis terpelajar barokah gosip Nabi. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius, tengene Arifa, Ilya, tengene sakniki dari Israel, Arifa, Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir. Saiki wong saleh-saleh iku rapati ngluyur. Ning omah wae, tambah ra tau metu tambah keramat. Sing sowan wae terus duwe akeh. Seneng wis bar wis ceritane. Ya ora apa-apa iku hake, paham ya. Kowe gedeng ya hasud. Kowe setuju bento, paham. Ya wis iku. Qur'ane pokoke awalam yasiru, afalam yasiru. Kalau kan setuju berarti aku nentang Quran. Pokoke wong saleh kudu ono mlaku-mlakune ben fayang zuru, nak gak yasiru ya ora iso fayang zuru. Lokam mlaku ben ono nazari, ono mikire. Mulane Imam Syafi'i umum wangkel tau ngaji teng Yaman, tak critani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman. Wingi kan kula mencerita, Imam Syafi'i tahu pro miskin sampai akhirnya trauma kenapa miskin. Ini cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman kutubul firasah. Mergo wong mukmin ittaqu firasatal mukmin fa innaha tanzuru bi ainillah. Ngaji kitab firasat
Wis alim mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku kriting ndek watake ngene. Nak wong bathuke ngene, mripate ngene, watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmune dekne wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu dekne teng perjalanan wonge apik. Imam Syafi'i dimanggakno ning daleme juga idahar. Bahkan putrane tiang niku diusir, yen kan mboten enten hotel. Nah, aja manggon kamar kene ambek ditangoni tamu agung, yaiku wong Quraisy. Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Jika imangan, nak isuk dikai ngombe susu anget. Kamare anake wis diusir kuwi iku. Terus Imam Syafi'i sampai kitab sing teng Rangsel ape dibakar. Ternyata kitab salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat. Orang yang mengecewakan, tapi ini kok baik. Pas kitab ape dibakar, dekne pamit mulai. Jebule opo kon bayar. Kon bayar semua makan 3 hari dihitung dilipat gandakan. Kamar yo dihitung. Bukankah kamu tahu anak kue tak usir, kok mbok bayar mu sakmono regane khusus wong tak rewangi ngusir anak. Kowe nak iso ora sekedar banyu tapi banyu anget nggo adus kowe. Mau sawi sempat muji-muji wong kok hormat tamu nganti ngono. Akhirnya kitabnya reso diopong. Tas itu jebule berkitab iku bener. Entek duwe Imam Syafi'i gara-gara bayar berlipat apa ganda. Lha dadi ulama dhisik sinau nganti ngono. Kuwatune pol dene tau darani wong ku apik. Sampai apa ngobong kitabe mergo gak sesuai kriteria. Saiki ulama Imam Syafi'i iku saya tidak bisa menghitung berapa kali saya masuk Yaman, masuk Baghdad, masuk Mesir. Semua itu demi ilmu. Nanti kalau nu jadi cita-cita, cek kepengen keluyuran. Gara-gara gini, kalau alhamdulillah sering ketemu. Ya alhamdulillah, seperti sekarang kan pengarang top kan Syekh Ali As-Sobuni. Dia sering teng sarang, kalau nanti teng Mekah. Ya gampang lah ketemu itu gampang. Sekarang ulama internasional kan sering rawuh teng Indonesia. Kemarin Ahad jadwalnya ada Habib Al-Adri rawuh teng Sidogiri, lalah kula pas mriki. Tapi sebenarnya komunitas ulama sekarang itu sering ketemu. Saya itu Marhafid, ada majelis muwasalah. Ya pentingnya sering ketemu itu nanti ada masail fikih yang bisa dipecahkan. Ya contoh gampang itu tadi kita ngaji itu subuh ya kalau tolak tisam untek, duhur kalau zalati samsu dimulai lah orang kutub, orang ono tolak tisamsu, orang ono gorobatis. Said Muhammad itu pernah di Texas dan itu diukur dengan Ka'bah itu mau Texas di bor itu pas Ka'bah atau sebaliknya Ka'bah di bor pas Texas. Itu jihadnya gimana? Ono arah itu anak sarudul, anak pas. Madepe ning ndi aja. Mbok arani kulon wetan kan ra iso wong pas. Nah, itu kan ya barokah ngluyur. Nek ora tau ngluyur kan gak tau mikir. Ya sama lah barokahnya orang ngluyur falak misalnya tahu lah kalau bulan apa ya berarti kenanya Maret sama Juli ya. Maret sama Juli apa Mei sama Juli? Sing ya Maret dil kiblat itu. Mei ya? Mei ya? Mei sama Juli ya? Nggih. Juli, Mei mesti loro. Ya, tapi setahun mesti ping-pindho. Mei sama Juli kayaknya. Itu kan mesti di tanggal tertentu Ka'bah mesti apa matahari tepat di atas Ka'bah. Ya, paling kisarannya jam 4. Ya 4.13 atau 4 berapa? 17 ya. Pokoknya di atas jam 4. Mergo barokah ngluyur tetep ro antarane khatul istiwa katul istiwa kemiringan ambek Ka'bah kira-kira ku rada ngalor. Jadi gak mungkin nak wong salat ada madhepe miring ngidul ketok ora terpelajar. Pokoke nak tak apa lagi padha-padha mirip bener ya ora untuk mirip ngalor. Seperti itu tuh bisa kita pelajari lewat falak dan wong ngluyur. Lagi-lagi wong Jawa itu ora seneng dijak ngluyur. Mergo kabeh donya iku seperti itu. Iku mergo Allah Taala wis ngendikan wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Iso mbok hitung hisab iku iso mbok hitung. Matahari bulan iki ku mepet ngalor, nah iki mepet ngidul. Saiki ning tengah, berarti pas tengah ku panas pol, nah mepet ngalor ku sing kidul rapati panas, nah mepet ngidul sing kulor rapati napa? Panas. Akhire ulama gawe iki musim sita, musim shawaib, musim kharif, musim rabi, terjadi 4 napa?
Iku barokah wong luyur. Dadi riyen ora ana falak tapi barokah wong luyur iku roh kabeh. Mergo ngerti ternyata dunya iku apa beda? Beda-beda. Ya beda tradisine, beda ilmune, beda napa atmosfere, ya beda cuacane. Disebut summiya bi kusayyin litaqasihi fi biladi budu'atal. Kanjeng Nabi ya sering tindak. Lane terus doroh. Mulane Allah nak ngundat-ngundat wong Quraisy niku li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i wasori. Wong Quraisy iku senane rihlah. Rihlah iku maknane napa? Lunga. Mulane wong sakniki senane rihlah, maknane napa lunga. Barokah lunga iku ana syita ana sore. Dadi lunga iku ya apik tapi ya mulai, paham nggih. Ora usah gawe penampungan iku ora lunga, jenenge minggat, paham nggih. Nek lunga iku ya mulai. Jadi lunga itu ya mulai. Kamu sih anak lunga itu mulai. Sing ning omah ya nampa, iku jenenge mulai. Aja kok mulai terus ning omah ora nampa. Jadi vendro. Paham ya. Terus nak wis lunga iku mulai kudu go rezeki. Go wong Quraisy wong dagang sing duwe akeh. Disebut alladzi at'amahum min ju'i wa amanahum min khauf. Dadi ciri utama wong lunga iku teko nggawa dhuwit. Iku sekunane iku. Aja kok teko terus duwike entek. Lah iku perkara. Dadi pangeran niku wis nata sing apik ya lunga iktibar tapi teko iku nggo dhuwit. Iku sing dadekno atamahum minju. Dadi marekno sangka lesu wa amanahum. Saiki ilmu ngene iki sedonter. Wangsane Quran tradisional, pancen mbok jimat ora dadi tradisional. Quran dadi tradisional mergo sing nganggo dienggo napa? Jimat. Jajal sing nganggo ilmiah kados kula. Ora sido jimat. Kono awalam yasiru napa afalam yasiru. Kula nate debat mbek pakar ekonomi perkara riba mbek bek. Riba mbek bek niku ya tetep untung bek.